umur piro iki godhong 04067 meh 8. Proses ngerabuk-ngerabuke dipendem langsung. Jadi gak menguap. Iki sasi 11 kudune udan ya. Nek rangkung lah udan nek mendung. Tapi mendung tak berarti hujan. Hujan pun tak selalu mendung gitu. Ini apa? Kesel ya? Abuke langsung dibuka saat ngangkat. Rabuke medun dadi rabuke iki langsung kembang kabeh. Ini jajal nek ora nek tanpa di anu ben roh metune rabuk sepiro. Setelane kan anu. Metune anu. Kan metune anu ngono kuwi. Wis abai kan. Jeblung ana iki. Semlon. Dene rabu e mlebu ning jero. Pok. Ya, ceklon. Cim. Cek rabuk e ketunge 10 dinane dek iki. Iki mlebu nang dina 11. Ini super mantep. Iki bar rabuk e nyemplak ular pisan bar ki radio bae. Nang yo jek eneng sih tetep sik cilik ngene iki. Tapi cepet dhuwur nang sate.